Hop hop hop. Jagantimu Bathul. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Garutkaca? Untir. Iya engko sike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Garutkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang wong terus. Kowe kanggo mahargya Ndara Garutkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca. Ya, sakarepmu. Ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Garutkaca iso dikeplak siramu, aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarana iso. Gak. Waduh. Wong Ledyan Kala Ludra aning kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha patuko Kakang Adipati. Ya Yai Tatompo. Semanten ugi ingkang rayi ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa patuko Kakang Adipati. Yai sakloron Tatompo gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pundi engko jimat paripih dayanana ing kasantosan. Non. Kula pundi engko jimat paripih dayanana ing kasantosan. Padha prayogakna nggonmu ngadhep lan tatanan Prawadyabala ing kadipaten kang padha gantung siba. Pun Kakang Nedya ngaturake pasegan kelawan Bapa Mnemban Durna lan Paman Patih Sengguning yang padha rawuh ana ing kadipaten ing Permalang dina samengko iki. Yai Braja Lamatan lan Braja Wikalpa. Iye. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakang Adipati Braja Denta. Nun mangke Bapa Mnemban Durna janur gunung kadingaren teka dinten sak mangke paduka pareng rawuh wonten ing kadipaten ing Glagah Tinulu ingkang putra ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Mnemban Durna sesembahan kula Bapa Mnembaning Sukalima Bapa Mnemban Durna. Astaka swala sila bertapa, swalu gimbal, sumorante, hawela. Kula nuwun inggih, Nak Mas. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula swanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika niring sambi kula. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka Nak Mas Adipati Braja Denta ing Glagah Tinulu. Kula janjang pucahing weni dumawahing wijang Rama Keting Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen. Mboten langkung kasrekecana anggen jengandika lenggah Bapa Mnemban Durna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sakmangke menika, nggih. Semanten ugi Paman Patih Ploso Jenar. Sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan panakrami
Paman Ploso Jenar. Kula nuwun inggih, Nak Mas Brajadanta. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersanipun anak Mas Brajadanta ing glagah tinulunggir. Anak Mas Brajadanta kula tampi amawahana kabagyaning gesang kula tuwin kasantosaning lair batos kula paman mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah inggih sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi ing kepatihan ing Ploso Jenar ingkang bapa ing kepatihan nggir anak Mas Brajadanta saestu adamel kagiat raos ing manahipun ingkang putra dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan dumadakan rawuh wonten kadipaten ing glagah tinulu monggo saenget kula lelampan ingkang mekaten menika kala wau saged kula westani Anjanur Gunung Kadingaren bapa Mremban Durna kepareng rawuh wonten ing kadipaten glagah tinulu sesarengan kalian bapa Paman Patih Ploso Jenar. Bapa Mremban menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah wonten wigatos menapa rawuh paduka menika saking kersanipun bapa Mremban Durna pribadi menapa dipun utus dening punden kula Nalindra Ngastina Kaka Prabu Duryudana menawi tela mekaten monggo kula aturi paring dawuh ingkang tetela ingkang putra pun Brajadanta nganglungaken jangga nilingaken karna bapa Mremban menika mekaten geger ingkang sepisan ingkang bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sawanipun ingkang bapa ing Sukalima sampun katampi kanthi legawaning penggalih paduka anak Mas Brajadanta saha sawanipun ingkang bapa kasugata tata upacara ning kadipaten ing glagah tinulu ingkang bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wontene ndungkap angka kalih sawanipun ingkang bapa ing Sukalima menika kula nuwun sewu boten saking pikajenganipun ingkang bapa piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana badhe wonten dawuh menapa saking Kaka Prabu Duryudana dene angutus bapa Mremban Durna mboten wonten perkawis menapa-menapa lan mboten wonten dawuh menapa-menapa estunipun namung badhe nyatakaken pekabaran ing sampun binata mbok bakul sinambi wara pawarta binanggung ing karna kabar menika kala wau sampun ngebaki jagat saisinipun ngantos dados raosanipun para kawula ingkang lenggah wonten ing pundi kemawon sami ngraosi dhateng pekabaran menika kala wau pekabaran menapa Bapak Mremban Durna menapa kepara saestu nggih bilih pajar wulan ngajeng boten dangu malih negari Pringgondani badhe pikantuk Nalindra enggal tegesipun badhe wonten tiyang ingkang kajumenengaken nata dados Nalindra ing Pringgondani mongko pawarta ingkang sampun kula tampi ingkang badhe jumeneng keprabon wonten ing negari Pringgondani menika boten sanes kejawi namung putu kula pun Gatotkaca atmajanipun anak kula Werkudara kaliyan pun Arimbi pawarta menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nyatakaken perkawis menika dhateng anak Mas Brajadanta. Inggih. Nggih. Ingkang bapa ing kematian semanten ugi ngiyataken dhateng menapa sampun dipun ngendikaken Kakang Mremban Durna. Babagan perkawis menika menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kepareng hamba baruna ingkang sejati dhateng ingkang pamantu ingkang bapa ing Sukalima nggih Nak Mas Brajadanta. Nuwun pangapunten. Radi kagiat raos ing manah kula dene bapa Mremban nanjihaken perkawis negaring Pringgondani. Kula nuwun sewu, Ger. Kula aturi merdika lho penggalipun, kula aturi merdika. Menawi Nak Mas Brajadanta boten saged ngaturaken inggih boten dados menapa. Nanging menawi Nak Mas Brajadanta menika saged ngaturaken monggo. Kula anengga sabdanipun anak Mas Brajadanta ing glagah tinulu. Kasinggihan kepara saestu Bapa Mremban mboten dangu malih negari Pringgondani badhe pikantuk pengayoman enggal inggih menika pun anak kula Gatotkaca anggenipun badhe jumeneng keprabon ing Pringgondani
jumbuh kalian menapa sampun dipun dawuhaken Kakang Mbok Ayu Arimbi miwah Kakang Mas Werkudara ing Jodipati badhe anjumenengaken anak kula pun Gatotkaca wonten negaring Pringgondani minangka dados makutaning bangsa ing Pringgondani. Dados menapa ing sampun sumebar warata saindenging jagat kabar menika kala wau kepara saestu. Kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu, Ger. Mboten ateges kula menika badhe ngrisak rampadan ingkang sampun kelampah. Tuwin tata upacara wisudan ingkang sampun badhe dipun wadani wonten negaring Pringgondani menika babar pisan mboten. Namung jejeripun kula menika tiyang sepuh kula namung badhe nanjihaken perkawis bab menapa. Menapa kepara sampun leres lan menapa sampun trep menawi Gatotkaca menika jumeneng nata wonten ing Pringgondani. Nuwun sewu lho, Ger. Sampun ngantos panjenengan sak mangke menika nggadahi raos getun geduwung ing sak tembe wingkingipun menika sampun boten wonten ginanipun. Mila menapa ing sampun dados pandangonipun Kakang Prembandurna menika monggo kula aturi paring dawuh menapa sampun trep menapa sampun limrah lan menapa sampun miturut dhateng tata kaprajan menawi Gatotkaca menika lenggah negaring Pringgondani. Nuwun sewu Bapak Panembahan. Saking panginten kula sampun trep setunggal Gatotkaca menika dados wayahipun Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuku. Tegesipun Gatotkaca menika nggadahi hak warisan tumraping negaring Pringgondani. Angka kalih. Jernyatanipun kula sampun tau tate sumpah wonten ngajenganipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Bilih Brajadenta lan Brajamusti sak sedaning Kakang Arimba. Kula mboten milik keprabuning Pringgondani. Kula mboten milik derajat pangkat negaring Pringgondani. Miwah kula mboten kepengin kedunungan minangka dados nalindra negaring Pringgondani jer tumrap kula. Derajat pangkat lan bondo donya menika mboten sanguning batin. Anggen kula benjang badhe sowan ngersanipun Kang Maha Jagat. Namung sedaya menika namung wujudipun kamukten lair ingkang saknyatanipun sanes gegayuhanipun ingkang putra pun Brajadenta. Gandhok blekuduk selalu gembel ora mung gondak-gondok. Ge apa perlune kok bola-bali anggere ana wong ngomong kok mung gondak-gondok. Nuwun sewu, Ger. Menapa sampun paduka ngendikaken menika kepara saestu leres tiyang gesang wonten ing alam padang menika ampun ngantos buru dateng kemaremaning lair. Tegesipun sampun ngantos buru dateng derajat pangkat tuwin bondo donya. Der nyatanipun sedaya menika namung sampiran. Menika namung kanikmataning donya. Ingkang boten badhe dipun bekta nalika titiwancinipun titah menika kala wau sowan dhateng ayunanipun Gusti Karya Jagat. Inggih. Menika leres panjenengan nggadahi pedoman ingkang saestu sae. Namung kula nuwun sewu. Menawi babakan anggen paduka nglasakan negari Pringgondani dhateng pun Gatotkaca menika kula nuwun sewu lho, Ger. Tumrap kula menika lepat, tumrap kula menika mboten sak trepipun. Liripun dasaripun menapa? Setunggal. Panjenengan ngendikaken nek Gatotkaca menika putune Prabu Trembuka menika leres. Menika leres. Ning nuwun sewu, sakmenika monggo dipun pirsani. Gatotkaca menika putu ning metu saka anak wedok. Kula nuwun sewu, ingkang naminipun putra ingkang mijil putri menika mboten nggadahi hak warisan tumraping negari. Kula aturi nyuwun prisa dhateng Adipati Harya Sengkuni ingkang minangka dados patih sampun mataun-taun mboten tergantikan. Menika ngertos dhateng tata kaprajan. Nuwun sewu. Ingkang sampun dipun serat dening para pujangga, ingkang sampun dipun serat dening para pinter lan dados panutanipun para nalindra sak jagat menika. Kula nuwun sewu, nggih. Putra ingkang mijil pawestri menika mboten nggadahi hak warisan tumrap negari. Mboten nggadahi hak warisanipun tiyang sepuh. Menika wonten pundi papan sampun dipun agem dening para nalindra ingkang lenggah wonten ing praja sak jagat Rat Pramudita menika. Mila menawi panjenengan menika ngiklasaken negari menika dipun lenggahi dhateng pun Gatotkaca menika mbebayani lho, nggih. Menika mbebayani. Menawi ngantos wonten tantrimanipun para leluhur Pringgondani tumuli sak mangke ndawahaken walat dhateng negaring Pringgondani
sinten ingkang kapitunan mboten namung pun Gatotkaca piyambak lan kulawarga inggih menika Prabu Trembuku nanging lebet para kawula ingkang ngraosaken. Nah, mila ingkang sae menika kula aturi menggal ingkang langkung bermati. Piyai putri menika mboten gadahi hak warisan tumrapipun negaring Pringgodani. Ingkang Mbak Yu menika mboten gadahi hak warisan tumraping negaring Pringgodani. Nanging kula sampun kebajut sumpah. Oh, kula nuwun sewu, Gen. Kula nuwun sewu. Nuwun sewu lho menika. Mandya sumpah, akeh wong lanang do lempah. Inggih. Mergi menapa? Adaanipun sing sok kendel sumpah menika Piyai Kakung. Piyai Kakung menika sok kendel sumpah. Langkung-langkung menawi nyaketi Piyai Putri. Wah, sumpahe ndridil kaya ora mandi-mandi nika. Nek nganti aku ora ngrabi karo kowe, oh, muga-muga puput jagatku. Nek nganti aku engko ngliya, muga-muga oh, sunteta rezekiku. Menika sumpahe wong lanang. Dadi mandya sumpah, akeh wong lanang do lempah. Akeh wong lanang do ora sugih. Merga wis kebacut muni sumpahe. Ning kula nuwun sewu, sing jeneng sumpah menika ora mung pengendikanipun menungsa ta. Namung pengendikanipun jalma wantah kemawon. Inggih. Kenging menapa panjenengan kok dadak wedi karo sumpah? Wonten mriki menika contonipun wonten wong sing saben dina sumpah, ning nyatane ya tetep seglang-segleng dadi patih. Aku ta. Sampeyan iku kok jenengane kanca dhewe kok dienggo conto. Lho, menika saestu lho, Ger. Menika saestu. Menapa panjenengan menika kebondo dateng sumpah, tumuli nyaosaken negari menika dateng pun Gatotkaca maringaken negari Gatotkaca. Oh, kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Lajeng samangke kados menapa ingkang wong ora seneng, ucaping wong kang ora demen kaliyan keluarga Brajut. Kulawarga putranipun Prabu Trembuku. Lho ing atase sing duwe hak warisan tumraping negara Pringgodani, sing kudune ngukup negara Pringgodani, lah kok malah ketayalan uripe ora mukti ning wong kana-kana sing turun wong wedok kok slegrang-slegrang nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang. Kula nuwun sewu. Pringgodani menika mboten wujudipun brana picis lho, Nger. Pringgodani menika wujudipun negari. Pringgodani menika wujudipun praja. Mangka Pringgodani menika mboten praja cilik, dudu negara sing cilik, ning negara sing gedhe. Persasat jagat menika nalika semanten negari menika ingkang wiyar menika namung werni kalih. Pringgodani lan Ngastina menika hirib-hiriban dinga pilya. Menawi ngaten negari Pringgodani ingkang agengipun kados mekaten menika tumunten ngaparingaken dhateng pun Gatotkaca. Oh, kula nuwun sewu, Ger, kula nuwun sewu. Menapa inggih to panjenengan menika ikhlas wong tuwa sing mestine duwe hak warisan tumrap Praja Pringgodani kok dinyak-nyak ming dienggo dinyak-nyak karo bocah enom dienggo lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul menika. Lajeng Gatotkaca sak menika yuswanipun pinten kula nyuwun prisa? Gatotkaca menika umuripun dereng sepintena. Monggo wong dadi ratu menika mboten gampil. Wong dadi ratu menika sing jeneng ratu nika wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan awis baci ning negara menika wonten pundaking Nalendra. Ya nek Gatotkaca menika saged ngayomi sagung para kawula dasi negari Pringgodani. Nek ora menawi mboten, menapa mboten sami kemawon panjenengan menika ngiklasaken Pringgodani menika dirusak dening ratune dhewe. Merga ora jegos momong sarta ngayom marang para kawulane. Leres. Napa sing dikendikake Kakang Prembantuna menika apan kepara saestu. Mila ingkang saking menika nggih perkawis menika sampun ngantos dipun anggep enteng. Gatotkaca menika nuwun sewu durung tutup ngelmunipun. Wong menawi dados Nalendra menika kedah sampun buntas kawruhipun. Menawi duna dungkap anggenipun Maranata praja ing Pringgodani, menawi Pringgodani tumunten dados praja ingkang nuwun sewu, mboten adil, mboten makmur, mboten tentrem, mboten ayem. Sinten ingkang kedah dipun lepataken? Menawi ngluputke Gatotkaca wong janjane bocah kuwi ya ora kuagang Maranata praja, mung pawitan saguh, pawitan wani. Tumrap kula pawitan saguh, pawitan wani menika dereng saged dipun temtokaken tentrem lan botenipun praja ing Pringgodani. Nuwun sewu. Malah saking panginten kula tinimbang Gatotkaca sing dadi ratu kok kula sawang-sawang kok langkung pantes anak Mas Brajadenta. Ya Kakang Drona. Lho, mestine ngono to, Depate? Mestine ngono. Gagah pideksa godhek wok simbar jaja. Turta kasinungan kasekten luweh. Ratu kuwi ora mung mbutuhake pinteran, ning uga mbutuhake kasekten. Merga ratu kuwi ngayomi mring sagung para kawula.
Tur sapa ta sing ora ngerti marang kasetening Raden Brajadanta? Dasare putra Prabu Tremboko ingkang duweni hak sah tumraping negara ing Pringgondani, lungguh dampar negara ing Pringgondani, nglenggahi tininggalane wong tuane. Lho apa ora glelek? Lenggah dampar negara ing Pringgondani, slegrang-slegrang nyam kamukten. Tur dasare menika pancen kamukten panjenengan. Menika pancen negari panjenengan. Menawi panjenengan ingkang dados nalindra wonten negari ing Pringgondani, ora ana mungsuh ingkang wani nekani praja ing Pringgondani, merga padha wedi, padha giris karo kasektening Nak Mas Brajadanta. Lah saniki kok ditandhike karo Gatotkaca, nggih ta Tipati? Nggih. Gatotkaca niku bayi wingi sore. Ngibarate durung ilang pupuk lempuyange. Lho kok dadi ratu, kok mung wati paitan saguh, paitan wani. Dumembokne kuwi anake Prabu Tremboko. Gatotkaca ora eling yen to mbokne iki metu wedok. Lah kon duweni hak tumraping negara Pringgondani menika lajeng pernatan pundi ingkang ngesahaken? Pernatan pundi kula badhe mriksa. Wah, Gatotkaca menika mung ora dong. Gatotkaca menika mung ora ngerti, upama didongke, upama diwenehi ngerti, mesti dheweke ya ora gelem lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Langkung-langkung tumrap kula menika kok wonten pemanggih sanes. Gatotkaca dados ratu wonten negaring Pringgondani menika kula nuwun sewu. Menika namung akal ukiling Pandhawa. Menika namung akal icike Pandhawa sing kepengin ndadekke siji Pringgondani karo negara Ngamarta. Mula tumuli Gatotkaca didadekke ratu. Nek wis Gatotkaca dadi ratu, ateges Gatotkaca menika kula nuwun sewu. Ateges Gatotkaca dados rehanipun negaring Ngamarta, ateges Pringgondani uga dados siji kaliyan negaring Ngamarta. Menika cara alus, cara licike Pandhawa nggone nyawijekake Pringgondani lan negara Ngamarta kanthi srana jumenengake Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Nah, menika aduh kaget aku sampean. Menika nggih, menika ugi satunggiling cara ingkang dipun ginakaken dening para Pandhawa. Cara ingkang alus supados saged njajah negaring Pringgondani. Amargi kula ngertos, nek upama digepuk sarana perang, Pandhawa ora bakal menang karo Nak Mas Brajadanta. Pandhawa ora bakal ana ingkang wani karo anak Mas Brajadanta. Tumuli kanthi srana alus. Tumuli kanthi srana alus, Gatotkaca didadekke ratu nang negara Pringgondani. Nek wis Gatotkaca dadi ratu teng negara Pringgondani, ateges Pringgondani menika tertentu dados panguwaosipun para Pandhawa, dados tunggal wonten negaring Ngamarta, tur dadi jajane negara Ngamarta. Lho, Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kukuh bakuh. Kanthi carana akal licik Pandhawa sing kaya ngoten niku jumenengake anak Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Oh, tumrap kula pancen Pandhawa niku pancen wong sing ketoke apik ning janjane akal bulus. Sakepenake dhewe ora. Negarane wong liya arep direbut kanthi sarana jumenengake Gatotkaca. Menika cara kula kok tumrap kula kok mboten adil. Garep menawi panjenengan Mas Brajadanta menika namung kendelan kemawon langkung-langkung nyarujuki Gatotkaca lenggah dampar negari Pringgondani menika kok cara kula kok mboten adil. Kula piyambak sing ora duweni hak warisan negari Pringgondani menika kok rumaos kula melu mangkel, kula melu lara ati meruhi kahanane Pandhawa sing duwe watak sing kaya ngono kuwi. Nggih, Pate nggih. Nggih. Kula nggih sajae kok kaya kemeropok. Upama kula menika dadi Nak Mas Brajadanta wis ora ujar ora kaul. Pandhawa mesti tak jangkah. Ngamarta mesti tak keraman. Pringgondani yen perlu upama Gatotkaca wis dadi ratu tak bedah negarane. Lah kok dadi kaya ngono lho. Malah dumugi mriki niki kula lagi nemokke cara-cara sing alus sing digunakake dening Pandhawa supaya iso ngesor sarta iso mblengket negara ing Pringgondani kanthi jumenengake Gatotkaca wonten negari Pringgondani. Nek cara kula kok wirang bebarang, nek cara kula kok ngisini-sini anake Prabu Tremboko sing duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani mboten wonten ingkang sami rumagang karya ming nampi kahanane. Kula nuwun sewu. Putra Narendra Gung Binathara lah kok kula nuwun sewu lho nggih, lunga-lunga kaya kebo nek ora didongke kok ora ngerti karo akal ukil akal licike para Pandhawa. Nggih Nak Mas Brajadanta.
maring lat gelaglaing bumi panuksmaning jajalanat. Lah kok ibaratipun kadidene kula menika dipun gugah saking anggen kula tilem. Sepriki kula namung bangun miturut kalian pangreng Kakang Mbok Ayu Arimbi jebul pinanggihipun. Kakang Mbok Ayu Arimbi menika namung badhe mentala nyengsarake sedulur ning bakal muktekake karo panjal maning mungsuh. Mungsuh pancen Pandhawa nika mungsuh. Sampun ngantos Pandhawa nika dipun rangkul dados kadang mungsuh nggih, mungsuh. Jalaranipun kula saged ngaruraken. Prabu Trembaka seda dening Prabu Pandu. Prabu Trembaka menika tiyang sepuh panjenengan. Prabu Pandu menika tiyang sepuhipun para Pandhawa. Mula ora aneh nek Pandhawa menika nganggep kadang-kadang Braja anake Trembaka menika dianggep mungsuh kabeh. Lah kok panjenengan terus nyanak menika menawi cara kula ora mboten adil. Nggih, kula ngertos mboten adil. Menawi cara mekaten dinten samangke kula mboten narimakaken Gatotkaca dadi ratu ning Pringgodani. Bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nada namung sedumuk jembaring bathuk, nada namung sak nyari jembaring bumi. Pringgodani ajeng kula tatahi nganggo nyawane Brajadenta. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa penemban dening ngemutaken dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Oh, sami-sami nggih, sami-sami. Sing jeneng wong tuwa kaya kula nika tur kula menika gelar Brahmana. Kula menika gelar pendhita. Kula menika resi. Sing jeneng Brahmana menika kudu nglempengke barang sing bengkong, benerke barang sing lumput. Monggo napa sing dilakoni dening para Pandhawa niku luput. Gatotkaca dadi ratu niku luput. Kula men kepengin benerke alur tata kaprajan negara Pringgodani, aja diosak asik karo menungsa sing jeneng Pandhawa. Inggih, kula ngertos. Ngaturaken panuwun paman kepatihan Plasa Jenar. Sami-sami nggih, sami-sami. Ingkang wajibipun syukuri menika panjenengan sampun eling Purwodaksina menawi ngantos Gatotkaca sampun kelampan dados nalindra wonten negaring Pringgodani. Ngibarate sekul ingkang sampun dados jenang. Nah, sekul ingkang dados jenang. Mboten badhe wangsul dados sekul malih. Menika sekul dados jenang menika mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kejawi namung dipun paringi krecek. Kakang Dulna menika, kula nek sampeyan kudu seneng-seneng Dipati, merga niki pun kasembadan. Nggih. Ngoten mawon. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula ingkang badhe sowan wonten negaring Pringgodani. Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe kula emutaken yen pancen Kakang Mbok Ayu Arimbi menika boten badhe ndharaturipun ingkang rayipun Brajadenta. Ilang-ilangan ndok siji. Luwung pisah nggone seduluran tak anggap Arimbi menika satrunipun Brajadenta. Nah, menika leres. Sing jeneng wong arep gayuh derajat pangkat, sing jeneng wong arep gayuh kamuktan menika kudu mentala karo sanak kadang sedulur nek perlu kanca cedhak nek pancen arep ngalang-alangi. Singkirke. Tangga teparo rowang kanca sing kira-kira mepalangi singkirke. Luwih-luwih sedulur nek arep jegal nyarusiku nggone kepengin mukti sedulur kaya ngoten niku rasa dadak diaku sedulur dianggep mungsuh nah perlu disingkirke. Inggih Bapak nah ngoten wong arep berhasil kok dadak omongan sampeyan kok dadi tekan kono-kono pun to meneng mawon wong arep kasembatan sediane kudu mentala merga napa Dipati adat saben derajat pangkat sing arep digayuh menika sok kesrimpet karo rasa tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo sanak kadang. Ngaboti katresnane pekasan ngeculke derajat pangkat. Oh, wong goblok jenenge, wong goblok. Nek cara kula katresnan kudu disingkirke.
Ora ngomongake kuwi tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo tangga teparo. Nek pancen mepalangi singkirke, sing baku dacet banget kecekel. Nggih, kaya ya cocok. Nah itulah mekaten dinten samangke Klilanana kula nyuwun pangestu badhe jumangkah wonten garing Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi menawi boten saged murungaken Gatutkaca kula sing arep ngapoke bayi wingi sore sing jeneng Gatutkaca menika Bapak Panembanduna. Dereng ngantos paripurna sami Mbak Wacana. Kasaro ingkang sowan ingkang rayi Raden Brajamusti sumawon Raden Kala Bendana dumrajak tanpa harapan karya cingak kang samya mulat. Ora pangling iki kaya adikku Yai Brajamusti padha kanthi harja sapraptamudi adikku bocah bagus entuk pamujining Kakang Brajadenta niskala niring sambi kala sowanku aku ngaturake sembahku katur ya Kakang ya tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong atuamu aku Tampanana tak gegem dadekake jimat. Apa dene adikku Kala Bendana padha raja sapraptana ning Kadipaten Glagah Tinulu. Iki pamujine Kakang Brajadanta dening sambikala sowanku ora nyebu alakan suwiji apa ya Kang. Aku katurake sembah sumugeng pakai bektiku katur ya Kakang. Ya tak tampa adikku cah bagus. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jiwat paripe. Daya-daya kasatosan. Iya Kala Bendana iya. Ya mung rada kaget aku. Kaget sebabe apa? Jroning pasamuan penjapa Kadipaten Glagah Tinulu kene kok ana wong-wong sing rada asing sing rawuh mrene. Sing rada asin piye? Asing kok asin? Sing aneh utawa sing ora biasane rawuh nang kene. Kaya ta sapa? Begawan Duna karo Patih Susuki. Patih Senggune kok Patih Susuki. Patih Senggune. Heeh. Jaga apa, Kang? Ora padha ngapa-ngapa ya mung tetinju karo pun Kakang. Cedak. Iya. Yakin? Iya. Ora kapusi karo aku to, Kang? Ora. Mergo ngene ya, Kang. Nuwun sewu arep kae pendhita arep kae patih. Ning nuwun sewu kae cangkeme rada elek. Rada elek piye? Senengane nglicipi carang papak adu kono adu kene. Papan sing wis rukun dadi cukrah, papan sing wis tetrep dadi regejegan. Nuwun sewu merga lambene menungsa loro kae. Mula kowe hati-hati nek nganti kowe dahar omongane Begawan Duna Patih Sekuni padha karo kowe nyerot virus corona. Ora iso mari bakale tekaning pati, Kang. Ora Kala Bendana. Heeh, aja ya, Kang. Ora. Kabeh bakal ndak saring. Heeh, kaya tahu. Iya, Kala Bendana. Ya wis pancen kaya ngono ya wis saiki Kakang Brajamusti timbalana. Wigatine apa? Aja takon aku mung minangka pendherek. Sing duwe wigati Kakang Brajamusti takon aja, Kang. Kala Bendana prayogakna nggonmu lungguh. Wis ora kurang kepenak. Brajamusti, ana dawuhmu apa, Kakang? Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus karo Mbak Yumu Harimbi? Dene kowe sowan ana ing pendopo Kadipaten ing Glagah Tinulu. Sewu-sewu kluputanku diagung pangaksama. Yen to ora taliwara sadurunge nggonku sowan ngersaning Kakang Brajadenta ingkang sepisan. Aku ngaturake sembah sumengkeping pangabektiku katur ya Kakang dene ndungkap angka 2.
Sowanku ngersaning Kakang Brajadanta iki diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ingkang surasane gandeng ora suwe meneh Gatotkaca bakal kajumenengake nata ing Pringgondani mongko wis akeh para nalindra raja Nerpati lan para satriya lan para brahmana ingkang wis padha mesanggrah ana ing negara Pringgondani angenteni pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi utusan kelawan aku ingkang wigati supaya dadi aturi sarta didhawuhi mboyong kelawan Kakang Brajadanta. Ngendikane Kakang Brajadanta ingkang saguh ngesuwi kelawan Gatotkaca, saguh mangku kelawan Gatotkaca nggone dadi nalindra ing Pringgondani. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi paring dawuh yen Gatotkaca kelakon dadi ratu ing Pringgondani ingkang minangka dadi patih bakal kaparingake marang Kakang Brajadanta sinambi ngawat-awati lakuning peperintahan negara ingkang diasta dening anakku Gatotkaca. Mula Kakang, ayo dina samengko bubarna pasewakan pendhapa ing Glagah Tinulu ndak kanthi bebarengan kelawan aku suwana ing praja Pringgondani nekseni jumenengane si Gatotkaca nggone dadi nalindra ning projeng Pringgondani. Kakang Brajamusti, apa Kakang? Yo perkara kuwi mengko gampang, nanging luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Kakang arep takon apa? Mula kaki tak takoni Pringgondani kuwi darbe sapa? Pringgondani biyen kagungane Kanjeng Rama Trembaka Sawarga. Sawise Kanjeng Rama seda sapa sing dadi ratu? Kakang Arimba putra Pambayun. Sawise Kakang Arimba seda, Kakang Arimba durung kagungan putra. Mula saiki kowe ngerti kowe dadi anak nalindra, mesti ngerti pernataning praja. Yen to anak ingkang metu wadon kuwi ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Kena apa Mbak Yu Arimbi jumenengake Gatotkaca ning negara ing Pringgondani? Kosek Kakang Mbok Ayu Arimbi mung netepi kelawan apa ingkang natau tate Kakang ngendikake kelawan aku. Yen to Kakang karo aku wis ora bakal milik derajat pangkat negara ing Pringgondani. Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nadyan Kakang karo aku iki wujude buta nanging tansah netepi jiwaning kasatriyan, ora nate nglincati apa sing wis diucapake. Mula aja nganti asor kawibawaning Kakang Brajadanta merga nerak kalawan sumpahmu dhewe. Ayo ndak gandeng tanganmu, ndak gandeng astamu suwanang Pringgondani. Kakang nekseni jumenengane si Gatotkaca. Perkara kuwi gampang. Saiki mara gage tak larah-larahke meneh. Ya sedane Kanjeng Rama Trembaka kuwi saka sapa? Saka Sinuwun Prabu Pandhu. Nanging ora let gantalan suwe Prabu Pandhu uga seda merga kecocok pusakaning Kanjeng Rama. Saiki sedane Kakang Arimba kuwi saka sapa? Raden Werkudara. Merga Kakang Arimba junjung derajate Raden Werkudara ing atase ngrabi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kuncara asmaning Raden Bratasena. Tumuli dheweke trima mati ben negara Pringgondani bedah sarta dadi kukupaning Raden Werkudara. Kanthi cara mengkono kowe ngerti yen to turune Trembaka lan turune Pandhu ora bakal rukun selawase urip. Nanging sabab apa dene kowe masrahake negara Pringgondani sing dadi tinggalane wong atuane awake dhewe kok dadi kukupane Gatotkaca? Monggo Gatotkaca kuwi turasing Raden Werkudara. Tegese Gatotkaca itu merapaku turas mungsuh. Mula yen kowe nganti kepengin ngajak pun Kakang sawaning Pringgondani, nadyan langit kae tangkep dadi siji karo bumi, aku ora bakal sawaning Pringgondani. Nanging sing tak ajab Mbak Yu Arimbi karo Gatotkaca nyembah ning dlamakane Brajadanta, Brajamusti. Wah, lata.
kanthi tembunge Kakang Brajadanta sing kaya ngono. Cetha lamun Kakang Brajadanta ora nyarujuki jemenengane Gatotkaca, lha kok dadi epeh temen gedhamu. Ing atase Kakang Brajadanta kuwi satriya kok wani nerak marang sumpahmu dhewe. Tetel kasatriyanmu wis ora ana tabeting jiwa kasatriyan, nanging Kakang Brajadanta wis sulap marang kebiaring derajat pangkat, wis sulap marang kebiaring brana picis. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna. Kowe ora sah mulang karo wong gerang, kowe ora sah nuturi karo wong tuwa kaya aku. Pintra njara langit kowe ora menang karo Brajadanta. Pancen tak ajab niatku nggonku kepengin golek pengadilan. Kanthi sarana aku kudu ngukup negara ing Pringgondani kae tinggalane wong tuaku. Ora kena wong liya dakah-dakah ngukui negara ing Pringgondani. Nanging ora sah nganggo nanging. Ora sah kokean gunung sing tanpa guna, ming dalan loro sing kudu tok lakoni. Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang Brajadanta, ayo padha njodak lenggahe anakmu Gatotkaca. Bayi wingi sore slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sikile tumpang kendangan siloedek. Ora pantes Gatotkaca lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Nah yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ora sudi nyawang dedapura maya minggat. Minggat to. Yen kowe milih melu Mbak Ayu Arimbi, aku ora sotah nyawang dapurmu. Ayo lunga. Lunga Brajametwa. Mantap. Jadi kaya ngene karane to Kang. Kowe kok dadi sugal, kowe kok dadi galak. Kowe kok dadi wedono karo Kakang Brajamusti. Aku nek do gelut kaya ngene. Kowe karo Kakang Brajamusti iki kakang adi. Tunggal wong tuwa, tunggal biyung nek dadi padha regejegan kaya ngene piye Kang. Aku ora iso omong karo kowe to Kang, kowe aja gugu omongane wedhus loro iki Kang. Kowe nek gugu omongane wedhus-wedhus iki kowe kena virus sing ora bakal ilang selawase urip. Aku nek carane kaya ngono. Meneng. Kowe menengo dhisik. Kowe kok tegel. Kanthi pengajab niatku sing kaya ngene, pancen wis tak niati aku kudu tegel karo sapa wae. Sing ora mathuk, sing ora condong, sing ora gathuk karo penemune Brajadanta. Wajib tak singkirake mundak dadi klilip. Ya ngono aku barang antuk singkirke. Nek ora mathuk karo penemune kakangmu, ora ana gunane kowe mapan ning glagah tinulu. Aku ajimu lho, Kang. Aku ajimu. Adi-adi apa nek ora cocok ora mathuk ya kudu lunga saka papan kene ora ming sak kepenake dhewe. Cerewet lak tapuk cangkemmu wae. Wis to Kakang Durna kowe aja melu-melu. Senengane kok nyaru wuwus malah kesonjombaya malah ciraka. Bola-bali buta petuk. Ya pendhita kucluk kok ya. Wong klecak dasmu ye. Kala bendana aja kaya ngono. Aku njaluk aja ya, Kang. Aja ceyak ya, Kang. Saiki tak tanting ora beda karo kakangmu Brajamusti. Arep melu aku apa arep melu kakangmu Brajamusti? Apa? Aku arep buta sing elek. Ragaku sarwa kuciwa. Aku tetep putraning Prabu Trembaka. Tur wiwit cilik biyen aku digula wencah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek, najan rupaku elek. Nek nek iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing netepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Ala Kang, bosok-bosoke menungsa. Nek arep rupaku elek, nek iso wong ki do niteni karo kelakuanku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mok tumindak elek selawase urip. Yen ngono, kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to Kang, wong sing tak anggap bener ki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ayo minggat.
Lunga. Lunga ya lunga njaluk dite. Lho. Kok lunga kok njaluk dit ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora mathuk karo aku, ora gathuk karo aku. Ayo lunga. Nututana kakangmu sing mbok anggap bener. Kowe sungkemo karo mbakyumu sing mbok anggap bener. Kaya aja cedhak-cedhak karo Brajadenta. Kowe ndak kelepetan dedosaning kakangmu Brajadenta. Sekejake aku tak nderek kakang Brajawasya. Kula nyuwun pangapunten, kula ingkang nyuwunaken pangapunten adi kula Kala Bendana. Anggenipun sampun tumindak nilar tata krami lan panjenengan. Bapa Prabandana. Oh, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Kula menika sampun biasa sanja mbaya ngaten menika sampun biasa. Nggih, Kakang. Nggih. Sampeyan dinapake. Sampeyan ora weruh kala Bendana mlayu niku karo gajul sirah kula. Weh, pripun? Sampeyan niku kok ana wong loro malah wawe-wawe. Nggih lho, kula ora weruh kok ya. Ya disabar-sabarke wong sing jeneng Kala Bendana niku kula nuwun sewu. Arepa putra Nalindra ning nika buta rada kocluk, buta rada petuk. Mula sampeyan kudu sabar. Pun saktrepe nek buta sing kondange rada petuk nendang karo pendhita sing pancen kondange rada kocluk. Ape apa nek ngoten niku Depatih? Kula niku mung ngomongke, Oh, sampeyan niku nek ana kanca kesanjambaya kok bungae ra jamak-jamak. Menika, Ger. Kedah nggadahi jati diri. Kedah saged nemtokaken pundi kedah panjenengan tindakaken. Sampun ngantos mangro paningal, aja gampang rubuh-rubuh gedang. Aku ngene, kowe ngono mangsa borong. Ning aku kaya ngene. Ngaten menika wujudipun satunggiling satriya ingkang nggadahi jati diri. Nek panjenengan kaca menika sampun dipun anggap lepat, ya karo kaca kudu disingkirke. Sedulur-sedulure panjenengan sing kira-kira ora mathuk karo panjenengan, sing bombong sarta nyengkuyung karo Garkaca, singkirke menika ning cara kula. nggih. Ning Sarenggara petang-petang kok kahanan iki ngibarate kaya tembunge kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula dhuwur aja didadal. Men tetep kricik-kricik. Sik to, sampeyan niku kula tak matur. Niki kula matur kaya ngenten iki, kula ming maturna panane lho. Perkawis napa? Brajamusti mlayu, Kala Bendana mlayu. Nggih. Ngerti nek nak Mas Brajadenta ajeng mboten narimakaken Garkaca dadi ratu. Leres. Brajamusti sowan teng negara Pringgodani, teng mrika sampun komplit para nalindra-nalindra klebu Pandhawa, anak-anak Pandhawa lan sak piturute. Pokoke komplit. Komplit. Brajamusti didangu karo Arimbi. Brajamusti endi kakangmu Brajadenta? Brajamusti matur, Kakang Brajadenta mirang Kampuh Jingga badhe dados kraman wonten negaring Pringgondani. Arimbi ndangu kok iso ngono. Brajamusti matur, kula mboten ngertos Kakang Mbok, nanging wonten mriku lenggah Penemban Durna kalih Patih Senggune Cobi Manggagas. Sing kena bebaya kula kalih panjenengan. Ya nek sing krungu niku ming Arimbi tok. Nek nganti Antasena, Antarja, Setyaki do krungu nek sing aja-ajaki Begawan Durna, berubut-berubut wonten sing gawa sekop, wonten sing gawa pacul. Ajeng do bangun apa? Mboten bangun ning goleki sampeyan niku nuthuki sampeyan. Wah. Napa ngoten nggih, Pak? Niki bayangan kula kok kaya ngoten. Durung mengke nek Gareng Petruk Bagong ngonten, wah saya mbebayani. Napa kelakon sampeyan berita karep diyuwi Bagong sing ping 3? Nggih, nggih. Nggih. Wah, lah kok mbebayani kaya ngoten. Ger, Wonten dawuh. dinten samangke saenipun ingkang rayi dipun tungga. Ing rayi dipun tungga supados anggen paduka menika badhe ngraman negari Pringgondani. Menika mboten kadenangan dening para Pandhawa lan badhe kasembadan penjongkonipun anak Mas Brajadenta. Brajamusti dipun susul, dirangkul. Etak-etak panjenengan menika nyuwun pangapunten dhateng pun Brajamusti. Menawi sampun saged manunggal, mangke ajeng kalih-kalih pun gecak perang negari ing Pringgondani tartemtu badhe bedah negari Pringgondani.
Pandhawa mboten wonten ing saged ngasoraken kridanipun Brajadata lan Brajamusti. Mekaten Bapa Penemban. Nggih, Nggih. Amargi nek nganti Brajamusti dugi pringgondani, mengke wadul nek sing teng mriki kula kali Adipati Haryo Sengkuni. Oh, hidup saya tidak tentram. Urip kula mboten tentrem, mboten ayem, mboten jenjem. Wonten pundi pun nyamun dipun bujung dening para wadyabala negari Ngamarta. Nah ngaten ngestaken dawuh. Kula badhe ngestu padha dawuhipun Bapa Penemban. Lah, rak ngaten. Brajalamatan Brajawikalpa. Wonten dawuh Kakang Adipati, ora sah warsuh hiduping tekadmu. Kowe tak wenehi kamardikan yen pancen mbok anggap kakangmu iki bener. Ayo kowe melu aku. Nang yen to atimu tido-tido ora sah melu perkara iki. Mundhak ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Nonon ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Budal kang padha seba pun Kakang kundur ngedaton. Dawuhna para wadyabala ingkang sarujuk lan penemune Brajadanta. Ndak keparengake ngrewangi lawan aku nanging yen to ana ingkang ngandhake apa sing tak lakoni iki salah lan nideping tekad bingung merga nemtokake marang kepiye nggone bakal nglakoni. Aja dikangelan prajurit uga tak waringi kamardikan tak keparengake bali marang omahe dhewe-dhewe. Oh iya, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Brajalamatan Brajawikalpa. Purna gati ning pananggilan. Sanutra sungun daton jeluk saking gambar kene kenapin gambaran gading kadherangen sangganing perumban cedhi. Manggung ketanggung Jawa paloro-loro. Ing samya ngambil upacara ning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Katinon saking Mandrawa katon ubayaning marga. Bener ngendikaning Bapa Penemban Durna yen to Brajamusti kala Bendana ora ndak oyak playune mesti bakal wadul marang para Pandhawa. Tegese cabar gegayuhanku. Oh, dalah Brajamusti. Adikku diadikku wong gagah. Brajamusti pun Kakang jaluk ngapura dene ketrucut ucapipun Kakang Mandeka Yayi Mandeka aja kaya bocah cilik. Kaya wis katabetan jiwaning iblis Kakang Brajadanta malik paningali ora gelem ngrajangi jumenengane anakku Gatotkaca malah semune bakal ngraman negara ing Pringgondani. Sing sabar ya Kang, sing sabar. Kakang Brajadanta ki arep wis kondhang putrane Prabu Trembaka maka sipate Kakang Brajadanta kuwi sipate becik. Nek gandeng isih kedunungan kulit daging kedunungan getih. Mula ora aneh nek iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mbok menawa Kakang Brajadanta lagi keliput atine ora iso mikir sing jero sarta ora iso gelar sing jembar. Wekasan duwe penemu sing ora becik kaya ngono tak suwun Kakang Brajamusti sing sabar penggalihe ya Kang. Aja bapak kobok atimu merga saka pengendikane Kakang Brajadanta. Nek ati sampeyan nuruti mubal babaling kanepson, Kakang Brajadanta ya nuruti mubal babaling nepsu iki mengko dadine ora apik. Nek ati sampeyan mengko gelut, nek ati sampeyan mengko pancakara karo Kakang Brajadanta sing ora seneng karo turasing Prabu Trembaka aja keplok-keplok do surak-surak senenge ora jawab Kang. Sing sabar ya Kang, sing sabar dileremke penggalihe aja nuruti karo kanepsane Kakang Brajamusti. Brajamusti adikku mandeka dhisik ta bagus.
Gustiku. Sepira kula putaning pun Kakang jaluk ngapura Yayi. Ora dadi ngopo Kakang. Malah aku ngucapake syukur ngersaning Gusti dene Gusti wis narbuka marang penggali Kakang Brajadenta. Sing ora prayoga dibuang sing adoh. Ayo saiki padha-padha ngugemi kelawan jiwaning kasatriyan. Nggone Kakang Brajadenta wis tau tate ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aja nganti tetel kasatriyaning Kakang Brajadenta merga mungkep kemrungsung sarta nuruti marang pepinginan ingkang saknyatane kabeh mau mung kepinginaning lair. Mula tak suwun kanthi banget penggalian nganggo nalar sing ganep ya Kakang. Ya. Pun Kakang ngaturake panuwun dene Si Adi wis ngelingake kelawan pun Kakang nang ngerti yo. Yen to sejatine aku ora nedenge lali, aku ora nedenge kalimput. Apa sing tak kandhakake ana ing jroning pendhapa kasatriyan utawa kadipaten Glagah Tinulu mau pancen kepara nyata lan bener tumrap aku, benere nggono endi? Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Siji, angka loro kabeh wis gamblang, kabeh wis cetha. Yen to antaraning turas Prabu Trembuka lan turuning Prabu Pandhu kuwi ora bakal bisa rukun. Kakang, nuwun sewu nek Kakang durung ngerti ingkang mestine Kakang kuwi prisa nanging mbok menawa nedenge lali tak elingke ya Kang. Satemene Kanjeng Rama Prabu Trembuka kuwi ora duwe niat perang karo negara Ngastina lan wani karo Prabu Pandhu. Merga Sang Rama Prabu Trembuka kuwi banget nggone kesengsem lan ngabekti kelawan Prabu Pandhu nganti Prabu Pandhu kuwi dianggep dene kadange tuwa sarta dianggep dadi guruning Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Ning kowe ngerti dhewe merga saka polahe wong kang ora seneng karo Pringgondani nggone padha mitran karo negara Ngastina wekasan ana ingkang buang layang. Diaturake Prabu Trembuka yen Prabu Pandhu nantang perang karo Prabu Trembuka semono uga ana layang sing tiba ning negara Ngastina. Yen to Prabu Trembuka nantang karo Prabu Pandhu wekasan yen bareng wis ketemu dodok selehing perkara. Kabeh satemah padha nglenggana nanging kudu netepi karo jejering Nalindra ngreksa kalawan Kanalindran lan ngreksa marang asmaning Nalindra mau. Wekasan tetep kudu dumadi panca bakah nanging sejatine kuwi dudu perang gegempuran, perang ngabektine kadang taruna kelawan kadang werda. Aja nganti tetel Kanalindraning Prabu Pandhu. Mula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngreksa kelawan asmaning Prabu Pandhu. Nggone perang nalika semana Kanjeng Rama ngliga pusaka. Wekasan Prabu Pandhu kecocok ampeyane wontene Kanjeng Rama seda ora suwe Prabu Pandhu nututi kasendal mayang dening dewa. Dadi satemene perang mau ora ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa utawa Ngastina lan Pringgondani. Iki ingkang sepisan angka loro. Kakang Arimba seda kuwi merga ngreksa asmaning sedulure nom ya kuwi Mbakyu Arimbi. Raden Bratasena mengku Mbakyu Arimbi aja nganti asor kasatriyane, aja nganti ala pocapane tumuli Kakang Arimba ngiklasake pati uripe kelawan Mbakyu Arimbi. Kanthi cara trima mati ana ing ngareping Raden Bratasena. Merga nalika semana Kakang Arimba kuwi blakakake pengapesane marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Supaya jagat ki ngerti yen Raden Bratasena ingkang kuwawa mbedah negara Boyong Putri. Sawise negara Pringgondani ingkang dadi Ratu Prabu Arimba mau, Prabu Arimba seda dening Raden Werkudara. Kuwi pernatan sing ana Pringgondani dadi kukupane Raden Werkudara. Dadi yen to saiki Raden Werkudara nglungguhake putrane dadi ratu ning Pringgondani, kuwi wis sak trebe, kuwi wis sak empere.
Luwih-luwih kowe karo aku tau sumpah ora kepengin derajat pangkat negara ing Pringgondani. Apa kahanane Mbak Yu Arimbi sing kaya ngono mau isih mbok anggap salah, isih mbok anggap kleru Kakang Brajadenta. Wah! Ingkang mesine aku tekan kene kuwi bakal ngrengko kowe supaya kowe karo aku kuwi duwe negara Pringgondani. Malah kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ingkang niatku aku bakal ngrengko kowe dadi siji kelawan pun Kakang ning wangune kowe wis diracuni karo wong Pandhawa. Mula penemumu iso mbok aturake daki-daki kaya ngono. Ning sejatine kabeh sing mbok ucapke mau ora jumbuh karo kasunyatan merga Kakang wis kesasapan niat ing ngolo. Wekasan niat apik sing kaya ngopo wae mbok anggep ala ora sah kakean gunem tanpa guna. Brajamusti, apa Kakang? Kowe gelem manunggal karo aku apa ora? Yen Kakang kepengin niat ngraman negara ing Pringgondani nadyan dikapak-kapakno. Aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta pancen wangkal kaya. Bagus, aja meringkus kaya wong wadon. Kowe anak Prabu Trembuku ora wani ngajangi jembar kakangmu. Bedah kowe dadi satriya sekti kondhang kalokeng ratu rasa ndadakakean gunem sing tanpa guna. Kowe wis miloro karo adimu lanang Brajamusti. Kowe mbiyen urip bebarengan karo aku tekan seprene lha kok dadi kowe wani nyempalani karo aku. Wis ilang rasa tresna asihmu karo Kadang Taruna. Gunane apa aku ngajeni karo dulur tuwa bagus-bagus piye? Aku percaya nek sampeyan ora bakal kalah karo Kakang Brajadenta. Nek aku ora wis matur to, Kang. Nek sampeyan ganti gelut karo Kakang Brajadenta, wong sing ora seneng ki do keplok-keplok. Wong sing ora demen ki do bungah ati sih. Minggiro, hak lakonane lelakon iki apa menawa dadi garising pepersen Brajamusti kudu wani karo Kakang Brajadenta. Aja ya. Aja kaya ngono ya Kang, aku mboten. Lah terus piye? Matur Kakang Mbok Ayu Arimbi iki perkarane Kakang Mbok Ayu Arimbi, Kang. Wong kepengin kegayuane kelakon iki kudu mentala karo sapa-sapa. Brajamusti pancen ora nggugu karo gunemane wong tuwa kados Kadang Werda kaya panjenengan. Ya wis, gunane apa? Ngeman karo wadi sing ora nggugu karo Kadang Werda. Inggih. Namung Brajamusti saged uwal saking regemanipun ingkang putra pun Brajadenta. Ketingalipun mlajar wonten negaring Pringgondani ditungga, disusul. Malah kepasang Yogyakarta tujuhe ngene nek Brajamusti sowan wonten negaring Pringgondani. Panjenengan tut wuntat tindakipun ingkang rayi. Kebarengipun sasampunipun dugi wonten Pringgondani, malah yen perlu panjenengan madeg dadi kraman. Yen pancen Gatotkaca samangke dipun lenggaken dampar negaring Pringgondani, panjenengan ngamuk punggung ora trima. Inggih, Panembahan. Anu nggih. Nuwun sewu. Panjenengan sampun alit ing Penggaliger. Kurawa sampun samapta ing Gati Sawigaing dilaku dedemitan.
badhe ambiyantu dhateng Nak Mas Brojo tanganipun badhe ngawuk wonten negaring Pringgodani. Oh, ladalah. Dinten samangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan bapa penembandul. Penemban kok penembul. Penembandul. Inggih. Kula badhe budal wonten negaring Pringgodani. Ngatos-atos jare kula derekaken adoh kula ceraki, cerak kula doi. Oh. Menika angel. Inggih ning saged. Oh inggih, monggo. Monggo kula derekaken nggih. Anak Mas Brojo Tento. Bareng Bagong reng tak cocok lawange ora metu terus tak bengoki gong menyang ora ngono kuwi ora ana suarane ming saka jero omah. Bagong nyuwun kirik to. Mbuh bocah kae kok angel kandan-kandane. Mbok coba celuken. Kong rene le netepi kewajiban gara-gara ayo Petruk wis rene aku ya wis nang kene rene ya kocap kacarita sego kecap campuri merica Raden Gatotkaca sigra arep medal saking papan pandelian katinon saking Mandrawa tindake Raden Gatotkaca apa iki apa kaya omong apa sasmitane apa kae cendrong cang cungdang minggir ya hop jagat timu batur ora kuwi kowe entuk sandangan saka ngendi Gong kok dadi macak cara Ndara Gatotkaca untir iya engko sike untir engko sike aku tak takon niatmu piye ora paham piye ora masuk pikirane ora masuk piye iki kan lakone Gatotkaca Winisudi nah Winisuda aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani terus mula aku nyewa sandangan mayang wong terus kowe kanggo mahargya Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani aku wit saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca ya sakarepmu ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak siramu aku gak wedi waduh kono iso nguntir gula aku iso nguntir amplop kuwi sing elek ning kono kuwi salin sik cara batur mengko terus nganggo sarana iso gak waduh
Kok Jawa Timur? Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar. Lho. Lah kok jur nekat ora? Ya apik tenan kaya. Rupane iki lho, wong kuluke we sesak kok sesake ndasmu. Jare nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki. Ukuran pira? 6. Wih, sirah apa gentong? Gentong mandake padasan. Iya, wis ora apa-apa ra. Gelem ra gelem mau ngene iki. Ya wis sakarepmu. Ana diseneni bubar. Ya ora. Jagat dibubar dulu. Ya. Ya wis sakarepmu. Alah. Alah apa? Gatut kaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Oh iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wis. Aja nolo garing dalem ndara. Preto dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik duntir. Nanten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong ki nganggo kreatif. Sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Ape lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti. Mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kene gambar karang ya gambar ya. Sibuk dadi ora iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Ya. Mangkuliring Kasarjana. Apa ngono dadi Kresna? Ah iya. Kresna kok iluke kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora sanesu rek. Bagong nek ngono kuwi ora iso dipidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Ning sablon aku. Salon. Ning salon aku. Ning salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombong atiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondane saking bungahe atiku. Hei. Arep apa kowe? Sirah kok dicekel ora? Arep tak untir dengkulmu melacat. Wong sirah kok arep diuntir. Men cangkeme ning dhuwur. Ya ora ono. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apik to, wong ngono medhenteng. Otot kawat balung lemper. Ha iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampo, aman ampo. Empuk nggo napa kowe ya iso buru-buru. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok mamer. Lah ora esokeh ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rega pira? Lah aku. Lho. Gambar kira koso mung dirgo 20.000. Anggepe? Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petruk ngopo? Kontot yen kontot kan. Ora usah suluk barang. Percuma dadan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning kira wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara?
Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Garukaca ora. Aji Brajamusti. Wah, jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal Aji Brajamusti dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal Aji Brajamusti ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Ora apa itu. Nembang sih reng ayah. Mboyo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo Garukaca kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane traing Witoradya karo traing Witogoni. Ya iya. Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsakake. Waduh. Pinarsakake. Heeh. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana ya, Truk. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa ora Ibu Waranggana? Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Garukaca, nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawetawis wis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol dawet. Cendol dawet ngono. Wah, ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndara Werkudara ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah luput arep diuntir. Kandanane dorang lugu anggap kowe apa? Wah. Waduh. Untir siramu. Konangan. Arep tak gledhek ndase semua. Sapa-sapa. Pengen. Mesti pengen ta kowe. Lene wong ning sablon ngendi? Nganggo sandangane Konangan Ndara Pergatun kok untir sirahmu. Gatun kanca ora mambuntut. Sedot kabeh legene. Bagong ayo. Pak aku nganggo sandang ngene, Pak. Aja. Engko nek ndaramu do prisa kuwi diajar. Men, aku arep mangayu Bagya Ndara Gatun kanca dadi ratu ning pringgondane. Siklon gede, gayo ngakoy. Tetep ra iso mabur. Ayo Bagong, nggih, Pak. Arimbi. Wonten timbul ngade awuh Kanjeng Hyang Werkudara. Majapati kakek kuwi nganti tekan seprene lha kok dadi utusanmu si Brajamusti ora sowan marang negaring Pringgondani. Kuwatir rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana gama durgama ing tumanduk marang kadipaten ning Glagah tinulya ing Permalang ingkang lereke samengko bakal ambebidung kelawan jenengane putuku si Gatotkaca. Mula kang sangka kuwi luwih becik aku bakal nanting kelawan putu-putuku ya kuwi Nalindring Amarta Nalindring Ndrawati. Prayogane kepiye? Kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae. Ya kuwi kulawarga Braja ingkang suwana ning Pringgondani. Putu Prabu Ngamarta, wonten dawuh Kanjeng Hyang
Putu Prabu Ndarawati. Wonten dawuh Eyang. Piye monggo penemuning Putu Prabu Ngamarta lan Ndarawati. Menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Ngamarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Eyang. Semanten ugi paduka Kanjeng Eyang. Ingkang menang murba masesa dhateng kawontenanipun Projing Pringgondani. Wila dalah. Lah malah kabeh pasrah kalawan Eyang ing Wirata. Werkudara. Penemuning putuku Jodipati kepiye? Perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kuwatir rasane atiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara Pringgondani. Mula tarena karo Arimbi. Arimbi wi Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan. Sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh. Dinten sakmangke kula aturi anjumenengaken anak kula pun Gatotkaca. Yen to nganti ana moga-moganing kadangmu, mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang. Menyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan badan kasor lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga putu kunggir Gatotkaca wonten pangandikan dawuh. Bagong kowe iki engko mang nyuwen-nyuweni wektu. Kakang Badranaya. Prek. Niku Gus Mangseneni niku anak kula kok Rama wani. Bagong, wonten dawuh Kanjeng Rama, Rama sirahmu. Nyandhang cara Gatotkaca. Napa kula kleru? Napa kula lepat? Saking seneng-senenge kula, Ndara Gatotkaca ajeng semenata teng Pringgondani nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon mados kula iso nyandhang Ndara Gatotkaca niku saking bahagiane kula. Werkudara, aja mbok seneni. Kuwi mbok menawa carane Bagong nggone ngatonake seneng lan kabagyaning atine merga Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalindring Pringgondani. Mekaten Kanjeng Eyang Gus. Ora urusan aku ora guneman karo kowe. Kakang Semang. Semangka apa? Penyakit ora? Wah, Gatot wonten timbalan. Mula maju timbali karo eyangmu. Ora perkara tak timbali nanging Arimbi wonten maring adawuh. Putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku. Istaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Lang-langing priya mangung-mangung. Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Aja kendhat nyuwun pangestu kelawan wong atuamu lan pepundhenmu Ngamarta apa dene Ndarawati. Dina samengko sira kula bakal kajumenengake nalindra ingsun ingkang misuda mriwada kelawan sira kula putuku Gatotkaca. Ndak biyawarake mring sagung para nalindra Nerpati padha anjenengi. Nuwun pangapunten para raja Nerpati sami anjeneng lenggah madaning datur ya negari Pringgondani. Dinten samangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati anjumenengaken putu kula Gatotkaca
gumanti keprabonipun sawarga Prabu Harimba lenggah damparing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Sak jabaning projeng Pringgondani kae sayekti dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Repati ngembana nekseni marang putuku nggone wis lenggah dampar kepraboning Pringgondani. Matur nuwun Kang Tanpa Pindhan Kanjeng Hyang kula Gatotkaca sawise dadi nalindra aja lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satriyaning projeng Ngawarta. Lho ngestaken dawuh Kanjeng. Semono uga Gatotkaca nindak kala peperintahan kanthi nggunakna tembung dana siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat nanging nadyan kawula wong liyan kebrayan nanging labuh negara paringana kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane. Ngestaken dawuh. Wah Gatot aja gembelo sirahmu glelek pacakmu bundelono omongane wong atuamu aku kanugrane wis mbok rengkuh pacobane kowe aja nganti selak kalawan pacoban piak. Braja Musti inggih nggih. Ana apa? Braja Musti ya kene. Muga ndadosna ing kawuningan. Sekawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Pangandri Kakang Brajadenta. Namung mudyan ndadosna ing kawuningan nggih. Jeboling mangke Kakang Brajadenta mboten kersa anekseni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani nanging malah sak mangke badhe mirang Kampo Jingga madeg dados kraman wonten ing negaring Pringgondani. Kae nek ra tak gecek diase ning arep ngisruh wae. Madeg kraman wonten negaring Pringgondani nggih. Raja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ing dadi aturmu kasinggihan. Tututana anakmu Gatotkaca ayamana Braja Musti. Gancing langit kelap-kelapaton ler kincanging risang mawe gandrung. Wih minggat kono. Jagat Dewa Bathara. Bathara dengkulmu mlocot. Beter seminggil.
Untir amplopmu. Oh ya wis. Gatotkaca. Wonten dawuh. Bali Kayangan Suralaya. Wonten dawuh. Kanjeng Wo. Paman Brajadenta. Ora sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris. Nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu. Paman kula ngertos bilih paman badhe lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Hyang Trembuku kula suwun sepados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih Paman Brajadenta. Wah, dalah. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris. Jirih getih wedi mati. Monggo ratu kuwi ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem, lan kowe iso gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, mongko kowe ora wani ngadepi mungsuh mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani lek arep tentrem sesuk kapan. Ayo, aja kaya ngono, Gatotkaca. Yen pancen Paman Brajadenta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggep Gatotkaca wong jirih getih wedi mati. Tak anggep Paman Brajadenta dadi kraman negara ing Pringgondani. Gatotkaca nggih minangka dadi nalendra ing Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman. Bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petruk. Kaya apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukuk negara Pringgondani? Wah, gaglak limpamu keparat. Tang.
Musti. Wonten dawuh nggih. Jebul kekuataning Paman Brajadanta ngedapi-dapi. Panjenengan boten badhe saged ngasoraken kridanipun ingkang Paman. Inggih menika pun Brajadanta. Menawi boten kula biyantu lire piye Paman. Krana menawi paduka ngetok kasukarosan boten badhe saged unggul kaliyan Paman. Wah, jan Bagong ke sliwar-sliwer. Gong kuwi ngopo to? Petro. Wah, antil raimu modar. Wis le dadi ndoro karo kanca kuwi wis. Sarene ora kothak siramu. Piye, Paman? Mangke riyen ngentosi Petro niki. Ngentosine Petro. Ana lho, dinteni le ado rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya, Petro. Iya, Petro. Plotroke kathokmu ora. Iki ra tak kareti lho terus ben ngawur kombur-kombur ngono dienggo. Kebareng kula badhe mancing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged latri ngeprukaken dhateng ingkang Paman Brajadanta nggih. Sang Brajadanta nalika semanten ewut pitungkasing ingkang Paman Brajamusti mestaka kakepruk mawi asta ingkang sih tengen sirna Sang Brajadanta sampya kalan ingkang rayi Sang Brajamusti. Musti Praman Brajadanta mboten kanyana-nyana bilih Paman seda sampya. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani Paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Kaget nggih. Aku pamanmu Brajadanta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuataning Nalindra ing Pringgondani. Jebul saknyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulup ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatanmu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih. Wis titiwanci wayane mangsa kala pamanmu Brajadanta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka ajining Prabu Trembaka kang aran Aji Brajadanta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dadi kasantosaning batinmu nggih. Brajalamatan inggih kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadanta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngraja ngisarta kula badhe tansah
Nderek dhateng kersanipun anggir Gatotkaca Paman. Gandeng pepatih Pringgondani wis ora ana. Ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih ya kuwi Paman Brajadanta Ewadene wis seda. Paman Brajalamatan ingkang tak dapuk minangka wrangka ing Pringgondani kanthi kekasih Rekyana Patih Prabakesa. Wah inggih matur sembah nuwun. Werkudara ana sambung rapet apa karo Brajadanta? Ora ana apa-apa. Ora ana sambung rapet apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Werkudara mlaku-mlaku jalan pagi. Jantung sehat. Wah, aja nang kene blak Kesanjambaya bali nang Sukalima. Arsa madange jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun paripurna. Den, mugi-mugi wilujeng slaminipun boten manggalang setunggal menapa semanten ugi tajen mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setya Wardana tansah pinaringana ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggya kawidadan ndara.